Bismillahirrahmanirrahim. Tani muadzin miturut adu suarane. Wah nek niki bayangke. Nggih. Nggih. Sirajul Anam niku dugi sucen. Al Istiqomah uga tekan gandok. Waduhe sapure. Nek cara dijangkah ngoten purang jangkah jajal. Kira-kira, nggih. Jadi muadzin oleh ganye Allah ngapura dosane muadzin miturut aduhe suarane. Muadzin oleh ganjarane wong kang salat sebab uliye salat wau krana krungu adane muadzin. Lan Allah paring apa kang disuwun ana ing antarane adzan lan iqamate. Mulane sing biasa adzan ngoten niku nek ndelalah bar adzan sampean ya pujian niku ya apik wong jenenge memuji nggih tahmid kalih Gusti Allah. Kan ngeten. Memuji kalih Gusti Allah. Tapi nggih nek kangge sela-selane niku nggih ya salat-salat dhisik. Nek memungkinkan kanggo salat. Aja terus barada terus pujian. Nek memungkinkan salat dhisik. Ana kalane diwujudake ana ing donya lan ana kalane disimpen ana ing akhirat lan ana kalane Allah nyingriake apa kang nyusahake atine. Iku perkara sing dijaluk sing tumiba tumrape kawula sing duwa ning gone sela-selane antarane adzan lan qomat. Lah kawit-kawitane wong kang diparingi penganggo swarga besok ana ing dina kiamat yaiku Nabi Ibrahim. Jadi nalika akhire ditangekke kene alam kubur wektu yaumul ba'ats. Niku sing diwehi sandangan pertama kali dening Gusti Allah Nabi Ibrahim. Nuli ba'da Nabi Ibrahim kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuri para rasul utusan-utusan liyane lan para nabi. Ba'dane para nabi-nabi nuli para muadzin kang adzan krana ganjarane Allah sing ora bayaran. Lane tikete sarjana niku masuk krana adzan ora bayaran. Nggih. Lah wong kang diparingi agem-ageman swarga iki bakal dipapat dening malaikat kanthi nggawa unta kang bagus-bagus saking yakut abang. Nggih. Mulane tiwas sampean adzan sampean nurupna ora haik niku jenenge nggo iman. Trimane sampean niku terus sesuk adzane ya nek terus iso adzan terus repot. Lah siji-siji wong kang kasebut iku diiring 70.000 malaikat saking kubur tumeka maring masyar. Nggih, muadzin iku nek budal menyang masyar duwe pengawal. Qala dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Salah satu nutai wong telu yaksimu iku ngreksahum ing salasa sapa Allah Gusti Allah min adzabil qabri saking siksa kubur. Al muadzinu yaiku wong kang ahli adzan wasyahidu lan wong kang mati syahid. Wal mutawaffa lan wong kang mati yaumal jum'ati ing dalem dina Jum'ah au fi lailatul jum'ati utawa ing dalem malam Jum'ah. Wong telu sing direksa dening Gusti Allah saking siksa kubur. Al muadzin tukang adzan. Wa syahidu lan wong kang mati syahid wal mutawaffa sing bilalah mati ning gone dina Jum'ah utawa malam Jum'ah. Wa an Abdul A'la At-Taimi annahu qala
salah satu dari wong telu ala kusbanil miski ketep ing dalam tumpukan misik kata yafruhu ing rampung anas sapa para manusa minal hisab sanging hisab imamu kaum niki yame kaum ya kami suka numbrih sapa imam bi kelawan ngewe wajah Allah ing ridane Allah taala wa rajulun lan wong lanang para akang maca sapa rajul Al-Qur'ana ing Qur'an yaltamisu halin numbrih sapa rajul bihi kelawan bacaan Quran wajah Allah taala ing ridane Allah taala wa muadzin lan pangadan yunati kang undang-undang sapa muadzin bis sholati kelawan salat yaltamisu halin numre sapa muadzin bihi kelawan adane wajah Allah taala ing ridane Allah taala. Riwayat saking Abdul A'la At-Taimi panjenengane dawuh ana wong telu ana ing tuman misik kanggo para manusa rampung saking nyadepi hisab. Siji yaiku imame kaum kang numrih ridane Allah. Jadi krana kuwatir, kata piye? Jadi sing imame kudu aku le nek ora aku kuwatir soalnya wacanam do ora pase upamane, nggih. Wasane ngono kan macam nggih. Sing nomor loro wong kang maca Quran sing loro ridane Gusti Allah. Jadi segala sesuatu amal yaiku namung sing dituju ridane Allah. Sing nomor 3 yaiku muadzin kang ngundangake salat perlu nomor ridane Allah. Oke. Muadzin sing ngundangake salat perlu nomor ridane Allah. Wa ruwiya lan den riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam sing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna wa posune jeung Nabi kala iku dawuh sapa jeung Nabi man utawi sapa wong kala iku ngucap sapa man mislama ing sepadane barang sepadane ucapan yaqulu kang ngucapake sapa al muadzin wong kang adzan kana monggo ana lahu ikut kedue man mislu ajrihi apa sepadane ganjarane muadzin waru yalan den riwayatake fi khabarin ing dalem hadis akhara kang weneh annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam apa satemene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena iku ana sapa jeneng Nabi qala kalane ikut kalane ngucap sapa al muadzin wong kang azan Allahu akbar ing kalimat Allahu akbar yakunu ngucap sapa jeneng Nabi mahu ing dalem sertane muadzin wa kadzalika lan kaya mengono-ngono ma yaqulu mahu bisyahadataini ing dalem syahadat loro Raida qala kalane ngucap sapa muadzin hayya 'alas shalah hayya 'alal falah ing kalimat hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qala mongko dawuh sapa jeneng Nabi ing kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim la haula ora ana daya suminggih iku maujud wala kuwatan kanggo ibadah iku maujud illa billahi angin kelawan pitulunge Allah al aliyyi kang luhur al azim tur kang agung. Diriwayatake saking kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengane kanjeng Nabi dawuh sapa-sapa wong kang ngucap kaya apa kang diucapake muadzin wong iku oleh ganjaran kaya ganjarane wong kang azan. Kaya lho nggih, kaya itu berarti ora padha wong kaya. Nggih. Soale tetep nunut iki. Ana ing hadis liya diriwayatake ana ing hadis liya diriwayatake yen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yen ana muadzin kang ngucap Allahu akbar iki pas Allahu akbar panjenengane go ngucap bareng-bareng karo muadzin Allahu akbar Allahu akbar samana uga yen muadzin ngucap syahadat loro iku go njawabi kanthi syahadat ning yen muadzin wektu ngucap tenggene kalimat hayya 'ala shalah hayya 'alal falah Nabi ngendika la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Qala dawu sapa al-faqih radhiyallahu taala anhu yang bagi prayoga lirrajuli kedhe wong lanang ida sami'at kalane ngrungu sapa rajul al-adzana ing adzan ayas tami apa yen to ngrungokake sapa rajul ayu azima lan yen to ngegongake sapa rajul wa yaqulu yen to ngucapake sapa rajul mislama ing sepadane barang
yaqulu kang ngucap ing ma sapa al muadzinu muadzin fa idza taham kot kan tumeka sapa muadzin ila qaulihi maring pengucape muadzin hayya 'alas shalah yaqulu monggo ngucap sapa rajul la haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa idza qala hayya 'alal falah yaqulu monggo ngucap sapa rajul masyaallah kana ono wayang bagilan bayo apa yarifa yen to ngaweruhi sapa rajul tafsir adzan ing tafsir adzan wa makna hulan manane adzan panna likulli kalimatin mongko stune iku ing dalem saben-saben kalimat minhu kang tetep sing adzan zuhrun ana ing aran lairi wa batnan lan aran arti batine zuhrun ing ana ing arti lair wa batnan batine fa idza qala mongko tekalane ngucap sapa al muadzinu muadzin Allahu akbar ing kalimah Allahu akbar tafsiruhu utawi tafsir Allahu akbar bizahiri ing dalam zahiri Allahu utawi Allah azamu iku maha agung sapa Allah summa Allahu monggo nuli utawi Allah azamu iku maha agung sapa Allah wa jallu lan luhur sapa Allah wa maknahu utawi mane qauluhu Allahu akbar a'zamu wa amaluhu aujabu adamu iku utawi Allah iku ingkang maha agung wa amalu utawi ngamali Allah aujabu iku luwih wajib wastaghilu monggo ketunggul sira kabeh bi amali kelawan ngamali Allah watruku lan ninggal sira kabeh istighalat dunya ing kesibukan donya wa idza qala lan kalane ngucap sapa muadzin asyhadu an la ilaha illallah fa tafsiruhu monggo utahe tafsir asyhadu alla ilaha illallah asyhadu iku nekseni ingsun ana ingsun Allah wahidun iku siji la syarikat ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu marang Allah wa maknahu tai maknane syahadat anallah ingsun Allah qad amara iku teman-teman perintah sapa Allah kuming sira kabeh biamring lawan perintah fattabi'u monggo anut sira kabeh amra ing perintah Allah fa innahu monggo setuhune kelakuan layan fawu iku ora manfaat iku kuming sira kabeh sapa akatul wong suci illallahu angin Allah wala yunjikum lan ora bisa nyelametake kuming sira kabeh ahadun sapa wong suci min adzabi saking siksane Allah ilam tu'addu lamun orang lakoni sira kabeh amrohu ing perintah Allah wa idza qala lan kalane ngucap sapa muadzin asyhadu anna muhammadar rasulullah ing kalimah asyhadu anna muhammadar rasulullah ai tegese Allahu ta Allah arsalakum ngutus sapa Allah ing Muhammad ilaikum marang sira kabeh litukminu supaya yen to iman sira kabeh bihi ing Rasulullah wa tusaddiquhu lan supaya benerake sira kabeh ing Rasulullah wa maknahu ta maknane syahadat Rasul qad amara iku anahu iku dunya Allah qad amara temen perintah sapa Allah kuming sira kabeh bi qomate jamaah kelawan jumenengake lawan ngadekake jamaah fattabi'u monggo anut muadzin hayya 'alas shalah ing kalimah hayya 'alas shalah tafsiru monggo utawi tafsire dawuh hayya 'alas shalah asri'u iku rikatano sira kabeh ila adai sholati marang nekani salat wa makna utawi manane hayya 'alas shalah ana iku wis teko waktu sholat apa waktune sholat fakimu monggo jumenengono sira kabeh ing sholat wala tuakhiru lan aja ngakhirake sira kabeh ing sholat an waktiya saking wektune sholat wa sallu lan lakonono sira kabeh ing sholat bil jamaati kelawan berjamaah wa idza qala lan kalane ngucap sapa muadzin hayya 'alal falah wa tafsiru monggo tae tafsir hayya 'alal falah asri'u iku rikatano sira kabeh lan najati marang lakoni keselamatan bahasa adati lan kabegjan
Wa manahu ta manane hayya 'alal falah iku anallaha setune Allah ja'ala iku dadake sapa Allah salat ing salat didadekno sababan ingkang dari sapelin aja tikum kedue slamet nira kabeh wasaat ikum lan bejo nira kabeh wakimu monggo padha jumenengo sira kabeh ing salat tanjul monggo slamet sira kabeh minazabi saking siksane Allah wa idza qala kan ngucap sapa muadzin Allahu akbar wa tafsiru monggo tawi tafsir Allahu akbar Allah iku sedune Allah taala Allahu iku maha agung sapa Gusti Allah wa jallu lan maulur sapa Allah wa manahu ta manane Allahu akbar ana amala iku sedune ngamale Allah ujab iku wajib ora to akhiru monggo aja ngakhirake sira kabeh amala ing ngamale Allah fa idza qala wa idza qala kali ngucap sapa la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah tafsiruhu monggo tae tafsiri kalimah la ilaha illallah iku iklamu warwa sira kabeh ana ing sedune Allah wahidun iku siji la syarika kang ora ana kang nyekuta niku maujud lahu marang Allah wa maknahu ta maknane la ilaha illallah ahlisu iku padha ikhlas sira kabeh salatakum ing salat nira kabeh liwajillahi taala krana zate Allah taala wallahu ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'ala maulur Allah alamku langkung pirsa sapa Gusti Allah Musannaf al-Faqih rahimahullahu ta'ala dawuh wong Islam iku yen krungu adzan prayoga ngrungokake lan ngegungake lan ngucap kaya apa kang diucapake dening muadzin yen muadzin wis teka hayya 'ala shalah ngucap la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim yen muadzin ngucap hayya 'alal falah kang rungu supaya ngucap masyaallahu kana lan nek maca la haula wala quwata ya oleh hadis sing iki wau ngoten penting sampeyan eling ngoten pun juara masyaallahu wong Islam iku prayoga mangerteni artine kalimah-kalimah adzan. Karena siji-sijine kalimah adzan iku ana arti lahiri lan arti batine. Yen muadzin ngucap Allahu akbar iku artine zahir Allah iku zat kang maha agung lan maha luhur. Maknane kita kudu ngamal nggih sarana ngegung-ngegungake Allah. Sira kabeh supaya padha ketunggal ngegungake Allah lan ninggalake sira ketungkul marang perkara donya. Ayan muadzin ngucap asyhadu an la ilaha illallah iku artine aku nekseni yen Allah iku suci. Yen Allah iku siji ora ana kang nyekutoni. Maknane Allah iku wis merintahi sira kabeh nglakoni macam-macam perkara. Sira kabeh supaya anut perintahe Allah. Karena ora bisa aweh manfaat marang sira kabeh kejaba Allah lan ora ana kang bisa nyelametake sira kabeh saking sane Allah kejaba Allah. Yen sira kabeh ora nglakoni perintahe Allah. Eling nggih. Yen muadzin ngucap asyhadu anna Muhammadar Rasulullah iku artine para muslimin Allah iku ngutus utusan supaya sira kabeh padha iman lan benerake. Lah manane utusane Allah iku merintahake sira kabeh supaya padha salat jamaah, sira kabeh supaya padha anut apa kang diperintahake marang sira kabeh. Yen muadzin iku ngucap hayya 'ala shalah iku artine sira kabeh supaya reketan nglakoni salat. Lah maknane wis teko mangsane salat sira kabeh supaya padha nglakoni salat aja padha ngakhirake salat saking wektune supaya padha salat jamaah. Yen muadzin ngucap hayya 'alal falah iku artine sira kabeh supaya rekatan golek selamat lan kabegjan. Lah maknane ngenten Allah taala iku ndadekake salat dadi sebab selamat nira kabeh lan kabegjan nira kabeh supaya sira lakoni kanthi sempurna. Sira kabeh bakal selamat saking siksane Allah.
nek gelem anut. Yen muadzin ngucap Allahu akbar iku artine Allah taala iku luwih agung lan luwih luhur. Lah maknane nglakoni perintah iku luwih penting katimbang liyane. Sangga iku sira kabeh aja ngakhirake salat saking wektune. Yen muadzin ngucap la ilaha illallah iku artine ngeten. Sira kabeh supaya padha ngerti yen Allah iku siji, ora ana kang nyekutone. Lan sira kabeh supaya murnake salat nira melulu krana ngagungake Allah. Babut toharoti wan naldofati wa alam bisawab al-Fatihah. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli awrin minal awwali